Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Siang ini saya berada di Dusun Gondorejo, Desa Batu, Taman Harjo. Oh, Desa Taman Harjo. Mampir menengok kandangnya Pak Kades. Sugeng siang Pak Kades. Sugeng siang Mas. Kok ndek ngriya Pak? Nggih. Pas spray. Oh, pas spray. Tapi ngenane kula puruki mriki jenengan terus sing garap. Nggih teng teng Batu Retno. Oh, garap ndek pundi? Napane makam niku kuburan? Sebelah makam. Oh, wetane makam. Garap damel napa, Pak? Tanemi jagung. Oh, jagung. Ombo Pak? Nggih, ombo Mas. Oh, napane kuburan niku sih. Sak kidule sak wetane. Oh. Nah, ini pasukannya Pak Kades lagi leha-leha. Nah ini lagi program penggemukan Pak. Dan ini dereng ngari Pak. Dereng Mas. Oh mantun iki pun anu nggih, pun wonten sing ajenge dipendet. Barusan tadi anu dipanggil sampai berkali-kali karena ngobrol sama saya itu dikasih apa Pak? Tebon. Dikasih tebon. Tebonnya jagung sing mboten dados aja. Lah nggih Mas. Ngoten niku disebut napa Pak lek mboten dados ngoten. Bajukan Mas. Bajukan. Pak, niki pun pinten wulan lek sakniki? Nggih kinten-kinten anune bobote Mas. Mboten umure. Umure nggih sekitar 2 tahunan. Rencana diajari napa mboten? Nggih, diajari. Oh, kersane nyangkuli sing kali niki. Nggih. Pak niki kinten-kinten sing bakal ajenge pensiun niku sing pundi, Pak? Sing paling tuwek. Nggih niki Mas. Tasik dangu tapi nggih. Nggih, Tasik kiat kok niki nggih. Nggih, tasik manak pinggangsal. Oh, tasik manak pinggangsal. Nggih. Ukurane mboten layak niku manak ping pinten, Mas? Waduh, nggih, mboten mesti Mas, kadang ditingali. Nggih, ditingali. Ningali sapine mawon. Sapine nggih. Wong singen nggih babone niki tasik ping 13 lek Mas. Babone niku nggih, anak manake niku ping sampai ping 13. Tasik kiat mawon. Babone niki. Nggih, babone sing jenis napa sing babone? Sumbawa. Oh, Sumbawa. Pak lek niki sakjane mlebete Sumbawa napa limusin? Nggih limusin Mas munan. Lek pun limusin nggih, dugi bibite nggih. Lek bentene Sumbawa kali limusin niku ndek napa ne Pak lek nengeri samomo rai. Rai niku dugi kupinge niku Mas. Oh, kupinge rada ombo ngoten anu. Lek sing rada ombo niku napa? Sumbawaan. Sumbawaan. Lek pun alit ngeten. Pun alit nggih. Mlebete teng limusin. Limusin nggih. Sing nika bakalan nika siap diajari kapan, Pak? Sing niki ta? Nggih. Nggih. Sakjane pun siap nggih. Pun siap Mbun Mas. Oh, tapi lahane mboten wonten. Lahan kosonge mboten wonten. Dereng koper nggih. Lek langsung dijak tandang gawe kan nggih gawe. Nggih, mboten saged nggih. Anu mesti elek hasilnya ya. Pak Ades, pengalaman jenengan ngajari sapi niku paling dangu pinten minggu, Pak? Nggih, 1 minggu mawon sampun anu. Ampun galo. Pun galo. Oh, umpami diterusaken mawon, umpami napa mulai niki terus 1 minggu pun pun ejo pun. Tapi nanti Pak jenengan kados ngajarin niku sapine mboten purun mlampah, mengkat mengkoton niku. Nggih wonten mawon. Wonten mawon nggih. Lek ngoten niku diterusaken napa? Nggih, nyantai mawon Mas. Oh, nyantai mawon. Nggih, nyantai mawon. Mungkin akhirnya lek terus nggih, akhirnya mboten dados Mas anu. Suwe-suwe nggih saged. Lek umpami pun wayahe kesel, ngoten langsung diasoni praini. Manten-manten benjing tandang malih. Oh, ngoten. Nggih. Pak lek ningali bodine bakalan niku jenengan kinten-kinten
prediksi ini lho, Nggih. ramalane jenengan iki econ apa mboten Waduh. gawenan? Paling eco Mas. Oh, lek ningali bentuke. Nggih. Oh. Napa Pak kok jenengan saged ngarani paling econ Nggih. iku ndik napa nih? Cobi sampean anu, Nggih. ndik pundi lek kan namine tiyang kan benten-benten lah lek Nggih. ningali sapi lek jenengan ningali dugi napa? Pak? Nggih, nomor 1 napa? Kali piling-pilingane niki kebek. Kali napa? Kebek niku mboten jeglong. Ya nggih, lek niki kan jeglong Mas. Oh, jeglong. Jeglongan nggih. Lho, Ah, ngoten niki iki. boten. Boten, nggih. Oh, makane jenengan langsung oh, enak. Nggih. Niki Pak, rata-rata memang tiang-tiang ningali pilingan. Nggih. Pilingan be. Pilingan bek, Oh, iku penak. Penak, Terus nggih. sungu, Pak. sungu nggih kudu siku kali Oh. nggih kasar ngeten ya Mas. Gepeng. Gepeng kasar. Oh, niku biasa enak. Bisa ke. Terus lek kados bokonge, Pak. Nah, nggih lek umpami bokong ngoten kan nggih nedhi sing muwer ngoten Mas Oh, karepe bunder. nggih mboten anjlok ngeten ya. Oh, niki rata nggih. Nggih rada. Oh, lek sing anjlok niku mboten eco, Pak. Nggih eco tapi mei sawangane ngoten ya. Enggak Mboten- penak mboten ngoten. eco. Oh. Terus niki lek perkiraane Bapak kinten-kinten penak ya manaan apa gak, Pak? Kinten-kinten lek Insyaallah lek malahan. ditingali model bokonge. Nggih insyaallah mana. Oh. Lah niki mawon kawin sepindah nika Mas terus dadol lek ini. Dados niki Nggih. nggih. Oh, berarti mungkin mantun manak baru diajari. Mboten nggih mantun lek umpami pokoke wonten lahan Oh, kosong saged diajari. saged pun. Niki pun siap sakjane, Pak. Nggih pun siap. Nggih. Wong pinten wong pun meteng ya. Nggih. Pak niki mungkin saged dukur Nggih saged Mas, saged mekar. dawane. Lek dawane nggih saged nambah gedhe kan. Kan niki lek dawane kan kados dawan niki. Dawan iki nggih. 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 Lek dawane kan Nggih. kaya dawan sing lintune lah. Lek dukure kok koyoke dukur Nambah niki nggih. nambah nggih. Lek dawane mbuh nggih. Kira-kira. Tapi umpami niki kali niki kula remenan niki ngoten lho Mas. Bakalane Nggih. oh. Soale lek niki umpami wadoso ngoten Heeh. awake niki mekar ngoten. Ah. Lek niki kan cuma napa? Dukur tipis ngoten lho Mas. Nggih nggih. Modele TV. Umpama padha-padha bakalan ngoten, Pak. Umpama dijejer padha-padha bakalan sampean mesti milih sing Milih sing niki. Oh. Berhubung wis peke dhewe ya apa. Nggih. Umpama ndek pasar. Nggih, umpami Umpama padha-padha rego, padha rego nggih umur. wantun milih niki Oh. ngoten lho Mas. Lah lek niki anake pundi, Pak? Babone niki kula sadhe Mas. Oh, sing mboten kerasan. Nggih, Iya, mboten kerasan. Babone ini kompon manak ping pinten? Babone niki Nggih. ping kali nggih niki kali adike setunggal. Oh, terus sampean sate. Bu. Nggih, bulane napa? Nggih, adike ini dicaki niki pecah. Oh, enggak ada anak diicaki niki. Oh, Nggih. pas mboten sampean pager, Pak. Nggih, ngeten iki lho Mas, niki Heeh. pas enten mriki. Heeh, brosot. Mriki isi kali beng-bengan Oh. nggih, tasih alite niki. Mboten sampean pager. Boten. Oh. Lho mari ngono. Babone niki wonten mriki. Ah, ngedutaken sing ali. Boten Napa? nyusu, wonten Nyusu. nyusu, tilem teng mriku. Oh, Bengi. nggih. Sing mriki sing niki. Ikut anu Oh, mencak-mencak. mencak-mencak. Nggih. Heeh. Eh, Wah, yo pun pinten wulan niku, Pak, mati niku. nggih, tasih anu. Tasih alit nggih. Tasih Sak alit. monten niku? Oh, kurang ali tasih Hmm. umur sak minggu lan Mas. Nah, ini juga ada ini. Lek niku mlebetin apa, Pak? Simentalan. Mental nggih. Oh. Lek niki Nggih mental Mas. oh tasih mlebet Nggih. mental nggih. Tapi wonten sumbawane Ya wonten punan nggih. nggih. Ah lek campur sumbawa biasa enak Enak. pancen nggih. Nggih enak nggih Nggih. kuat ngoten Nggih. nggih. Oh, no cerita. Nah, niki Pak ada pertanyaan Pak Tis. Nggih. Nopo sih Pak tiang-tiang niku kok tampar kok terus digajuli kali rantai niku nopo? Nah, niku nggih sakjane ngoten nggih Nah. mboten wonten efeke. Ah. Cuma lek napa lek sapi didamel nyambut damel Ah. kan kegesen napa Ah, pasangan. nggih, nggih. Niku kan dedes Mas cepet pedhot. Oh, ngoten. Cuma niku tok.
Terus lek niki nggih kuat terus boten landep nggih. Nggih. Halus ya nggih lek Nggih. besi. Teng anu pasangan ini Mas. Heeh. Kan niku lek napa? Kegesek-gesek ketarik, kekendo. Lah niki kan saged dedes medhot. Oh, makane paling aman Disambungi ranting. oh akhirnya tadi kuat oh ngoten Nggih. Cuma niku tok nggih nggih anu. kula kinten nggih wonten pertanyaan nih tiang-tiang kenapa di Malang itu banyak orang nyingkal tuh kok pakai rantai kan gitu Iya. kan bukan anjing jadi yo gak ngirik nopo di rantai jaman saiki yo sapi barang Nggih. oh intine niku nggih Pak Mangkin lek niki ngajari jenengan sanjangi Pak kula. Nggih. Kersane Mangke. napa proses ngajari niku ya napa niku kersane penonton semerap. Nggih, mangkane kersane dibel teng Nggih, yoga. nggih. Nah, oke Pak Katis. Matur nuwun. Nggih. Nah, demikian sahabat Kanyawara kita sudah mengunjungi kandangnya Pak Katis dan melihat perkembangan bayinya. Nah, itu udah semakin dewasa, dia udah semakin besar. Niku pun medal sungune Pak nggih. Nggih, kait niku Mas. Pote nggih sungune. Nggih, pote. Niku pun mangan. Sampun. Mangan kiambak nggih. Sampun Mas. Oh, tapi tasik nyusu apa? Boten. Oh, pun boten ah. Lek pun mangan kiambak ngoten cepet apa? Cepet Mas. Oh. Kan kantun napa? Perkembangan Keteaken. ngoten. Suket napa? Nggih sami Nggih, kali. sami mawon nggih. Oke. Demikian sahabat Kanyara video kita kali ini. Saya akhiri Allahumma fiq ila wa mutariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu.